Masya Allah, lali mboten maca kacamata kula. Untung ya sinau dadi isih rada kilingan. Pun bismillahirrahmanirrahim. Pertama niki tata kramane jamaah nerusake kala wingi nalikane ndonga imam iku ora untuk ndonga kanggo awake dhewe. Imam nak ndonga kanggo bareng-bareng jamaah, ndungane ora entuk kanggo awake dhewe. Terutama niki ing dalem kunut subuh. Begitu juga ketika doa aja dikhususke kanggo awake dhewe. Nak wonten hadis, nak ana imam kok ndonga kanggo awake dhewe niku khianat. Maksudnya pripun? Nak kanggo awake dhewe niku kan Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'thait. Niku nak kanggo awake dhewe. Nanging nak sampean niku imam aja nganggo Allahumma hdini, nganggo sehotis bareng-bareng Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'thait wa qina birahmatika syarroma qobait. Mergo napa? Mergo donga iku mau diimami, diamini karo makmum. Lah nek imame Allahumma hdini, ya Allah tunjukkan aku ya Allah. Makmume kan ora entuk apa-apa, wong imame kanggo aku. Mboten kita semua. Begitu pula ketika doa-doa yang diamini, imam harus menggunakan sehot mutakalim ma'al ghoir, kami semua ya Allah. Ojo kanggo awake dhewe. Nak kanggo awake dhewe makmume kan ngaplo ora entuk apa-apa. Tapi kan maksud tujuane padha Pak. Iya, tapi mengurangi keutamaan doa karena doa itu diamini bersama-sama oleh makmum. Wong niku nak cara hadis khianat. Wong ndungake wong akeh kok jebule kanggo awake dhewe. Lah niki ingkang kanggo imam-imam nak ndonga ya kudu mutakalim ma'al ghair. Sing dungo yo kanggo kanca-kancane liyane. Niku lajeng nalikane dungo niki imam makmum ngamini. Sampai nopo sampai tekan engko fa innaka taqbi wa la yuqdha alait. Niki bareng-bareng imame meneng fa innaka taqbi terus makmum maca kelawan siri bareng karo imam. Lah napa Pak kok fa inna ka taqdi iku mau imame ora banter ora diamini. Mergo fa inna ka taqdi wa la yuqdha alait niku niku ngalem ning Gusti Allah. Niku sana wa madh. Ngalem ning Gusti Allah iku ora ana kesunahan amin. Kabeh jamaah iku padha-padha ngalem ning Gusti Allah. Lah engko mangke sampai napa? Sampai nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dadi kula ulangi nggih. Dadi doa kunut ki mau dungane kunut niku sing donga diamini, sing boten donga, sing ngalem niku ngalem karo Gusti Allah,
niku terus diwaca bareng-bareng, makmume ya maca, imame ya maca. Utawa makmum iku bareng maca karo imam. Fa inna kataqdi wa la yuqdha alaik wa innahu la yadhillu mawalait wa la ya'izzu man 'adait. Tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadhait. Niku makmume ya maca lirih, imame ya maca lirih. Pun pulang mulai mana ya? Pulang mulai mana? Jadi coro jamaah dungo tak apa kunut. Niku pertama imam. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Makmume amin. Wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait. Imam mandek. Terus bareng-bareng, fa inna kataqdi wa la yuqdha alaik wa innahu la yadhillu mawalait wa la ya'izzu man 'adait. Tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadait. Terus imame nak mboten pakai nazilah, nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina. Niku pun amin kabeh sampai sak rampungi sholawat ya tetap amin. Niku nak coro bidayah Imam Al-Ghazali. Wonten pak sing diwaca kabeh makmume amin terus. Niku wonten sing ngoten niku nyatane mbahku dhisik ya ngono kuwi ya tak langsungke to. Nah niku nggih karang mbahne deknen ngono. Tapi nak cara bidayah niku fa inna kataqwi niku terus maca bareng-bareng. Alasane napa? Niku muji ning Gusti Allah. Kabeh wong niku kudu muji ning Gusti Allah. Pun. Ngoten niku tata carane jamaah. Lajeng niki mangke praktek pindah ing dalam shof kersane penak. Wala yaqifal ma'mum wahdahu fi bal yadkhulu fi shaf aw yajuru ila nafsihi ghairahu. Di dalam jamaah iku ora entuk makmum diwiang, kudu masuk di dalam barisan shaf. Dalam rangka apa? Dalam rangka fadhilai jamaah. Lah nek sop ngarep iki wis kebak, maka sing teko keri iki mau kon narik sebagian jamaah sing ana ngarep. Supaya dekne niku duwe barisan. Lah iki nek ora padha isone tukaran lho Pak. Nak ora padha isone tukaran. Pun sakniki supaya penak niku tata carane nata sop mawon. Supados penak. Apa meneh niki mejete kan ngeten iki. Lah supaya sesuai sunnah niku pripun sakniki dipraktekke mawon. Nah. Pun. Dipraktekake nggih. Pawuh Imam, pawuh Imam. Pawuh Imam mriki. Pak Slamet makmum mawon. Nah, niki nak pun niki Imam siji. Pak Slamet monggo sampean ngadeke ten pundi. Lah, nak sesuai sunnah niku, niki wonten kang wonten hadis. Sebab sahabat iku ten mriki pertamane ngeten niki. Nah, kalau Rasulullah itu digeser neng arah ke kanan, geser lebih jauh Rasulullah itu, kan kangelan. Padahal geser wong itu nak
Soro Syafi'iyah gerakan luweh songko telu posone apa salate ba batal. Lan iki ngerete piye jeri? Nek sampe mubeng bareng kan malah batal. Nah, ngeten. Niki upami imam tem niki. Nah, niki tangane ngeten. Niki di digerakke niki set. Lah niki terus mriki. Nah, marek tem niki. Lan nek kan mriki terus tangan niki ditarik. Nah, mriki ngeten iki. Supados rodok tem mriki. Lah, nak cara sunnah, nak barisan salat dhewean imam makmum hiji niku posisi makmum iku wonten kanan i imam. Jadi ngenten iki dikenekake terus ditarik ngenten iki. Ya, tangan kiri dulu. Tangan kiri ngeten. Bawa lah ngenten iki nak teko jamaah neh siji. Monggo Pak. Teko sampean jamaah. Nah, niki. Nggih. Nah, sampean manggone sesuai sunnah niku ten mriki. Nah. Niki wae kan pun takbir. Lah, niki nek pun sampun takbir, sama-sama Allahu Akbar padha takbiri. Niki ada kemungkinan imame maju apa makmume mundur. Terus mangke merapatkan barisan. Lah terus mundur ni piye jadi? Mundur. Lah batal salate to. Wong iki tetap kudu madhep ke kiblat. Nak ana ruang depan iku napa saged maju, mak imame maju, terus makmume merapat. Nak ora iso maju kadang-kadang bentek. Lah, imame ngeten. Nah, niki digerakke ngeten-ngeten. Nah, kan kan mundur. Nah. Mundure niku aja langsung nggih ngene si siji terus lo loro ngenten siji to loro ngenten terus merapat aja langsung ngenten wah iki malah batal mergo napa gerakan 3 kali yang berturut turut ulangi neh lagi meneh iki menjo batal ngene iki yo nek ora dipraktekake kan nah imam langsung ngenten mergo ngarep ora iso maju tangane ngenten Pak Bapak. Nah, set siji loro. Ah, aja telu. Oh, lho nggih, aja telu lho. Aja ngene, jiro lu aja ngene lho. Niku batal. Oh. Lagi-lagi lho, niki malah batal lho. Pak sepatu seger ngerti nggih. Nah. Tarik sret. Nah. Siji mandek. Siji neh mandek. Nah, hop, terus merapat. Nah, ngoten. Mangke nek enten makmum melih niku tergantung supaya imbang pundi. Ngenten iki berarti temriki terus temriki. Terus membentuk soft. Lah mangke nek pun kebak, misalnya pun kebak, ana makmum teko melih niku terus. Nah, terus ngeten. Nah, tek niki langsung. Nah, niku mungkin. Nah, siji loro ngoten aja langsung ngeten terus ya. Dadi mundure ngeten nggih, mundure ngeten ya. Siji loro ngeten. Nek ngeten batal, jiro lure batal. Siji loro. Dadi tidak sampai 3 kali gerakan yang berturut turut. Lah, mangke nak teko pandom mriki teko. Mas Arif mriki. Misalnya Pak Adam mantek niki pun pentekan dari niki. Niki pun rapat gih. Niki teko ojo sampai jamaah iku dhewean. Sampai golek lurus sing mburi ni imam ngeten niki, gitu. Ngeten. Sampai tarik ini ki. Nah, alon-alon masuk bareng banter. Lah kita tarik. Lah terus niki mangke ngerapatake barisan dirurusake, rapat kabeh. Jadi tetap rap. Niki angsal barisan, enten koncone, terus meriki mangke merapat. Lah mangke nek ana barisan iki maju terus ana sing merapat. Niki nak padha lanangi. Pun saiki nak jamaah wedok, ora usah tak goleke makmum wedok Pak Bu. Nak makmum wedok niku pertama ngeten sami siji. Rasa lurus.
Nak teko meleh, berarti terus mikir untuk lurus. Terus diisi mawon lurus mboten napa-napa. Niki nak putri. Jadi hampir sejajar dengan makmumnya ndak apa-apa. Terus iki seperti riwayatnya Aisyah. Jadi makmumnya ora usah terlalu mengarep, ndak apa-apa ngeten iki. Tapi harus akan aduk rapet ngeten iki. Nak padha wedok, wedoke. Nak padha wedoke. Menawi imam terus ana wong wedok-wedok sik tok. Maka wong wedok terus tetap rodok memburi karena kemungkinan akan ada makmum laki-laki. Sing bener pripun? Makmum laki-laki, anak-anak baru perempuan. Jadi kira-kira nak jamaah ning kene kok bapak-bapak urung teko. Ibu-ibu aja cedhek imam. Ibu-ibu tetap di belakang. Sehingga nanti ketika ada makmum terus ning burine imam membentuk barisan. Mekaten iku cara barisan sing dipraktekake kalih Rasulullah utawa kalih Sayyidah Aisyah. Pun mekaten, Pak. Tapi aja ngapusi. Lho iso tukaran no, Pak. Misalnya ngene tanan, terus lapet tanan. Ngeplak ngene kan mundur, Pak. Mamo mundur. Terus tak isi ding ini. Ya aja to. Iki kan mesake to. Akhir tarik-tarikan to. Lho niku wonten kisah Wono Habib. Wonten Habib iku wong alim. Urung diapusi sapa ora iso. Akhirnya nggih sayembara. Sapa sing iso ngapusi Habib kae? Engko tak kei duit. Tak kei duit 50 dirham. Tenan no. Heeh. Ana wong ngene, "Yo aku sing iso ngapusi." Ngapusi tenan lho ya. Tertipu tenan lho. Iya. Ana wong ra iso, wah ra iso Habib ki ra iso diapusi. Akhire ana wong, "Wah, ngerti nek nen." Nalikane salat nggih. Habib iku nalikane salat kan salat lurus jamaah ngeten iki. Akhire mau sing wong ngeplak ngene iki, plek ngene karo nalon. Habib mundur. Langsung sope diseni karo wong ki mau. Habib tak apusi to ngono. Den mundur tak nggoni wae, tak tipu to. Ngapusi Pak den Pak iki. Ampun ngoten niku, engko iso dadi keplak-keplakan ngoten niku. Niku napa supaya untuk fadilai jamaah sope tetap terjaga. Ojo sholat dhewe. Apa gak sah Pak sholate? Sholate sah. Tapi ora untuk fadilai jamaah. Terus saiki malah ngoten niku kok senengane kok sholat jamaah kok malah dhewe. Niku ora entuk fadilai shof, fadilai jamaah. Wong tujuan jamaah niku diantara merapatkan barisan. Niku bagian sifat-sifatnya nabi akhir zaman niku nak sholat. Wonten berjanji niku lho. Wa sufufuhum fi sufufihim fil qital. Sama nak maca perjanjian antara kita. Wa sufufuhum fi sufufihim fil qital. Nika lo. Al hadis sani an Atha' ibn Yasar angka bil ahbar qala allamani abit tawrat illa sifra wahida fayadkhulu fi sunduq فَإِذَا مَاتَ أَبِي فَتَحْتُهُ فَإِذَا النَّبِيٌّ أَخِرٌ أَخِرُ الزَّمَانِ مَوْلِدُهُ بِمَكَّةَ وَهِجْرَتُهُ بِالْمَدِينَةِ وَسُلْطَانُهُ بِالشَّامِ يَقُصُّ شَعْرَهُ عَلَى وَسَطِهِ وَيَصُوفُهُمْ فِي صَلَاتِهِمْ كَصُفُوفِهِمْ فِي الْقِتَالِ. Sifat nabi akhir zaman niku kan Ka'ab bin Akhbar niki termasuk wong Yahudi sing melbu Islam, termasuk wong Yahudi sing pinter sing melbu Islam.
kados Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam niku. Niki Ibn Abbar niku ngaji kitab Taurat. Kabeh kitab ku diwajari kabeh. Taurat ku diapalke kabeh. Illa sifron wahidan, kecuali sak lembar ora diajarke. Lah karo bapakku iku lucu, fayat kulu fi sunduk, malah dilebokke ning kotak. Ana apa kuwi kok ana lembaran sing dilebokke ning kotak dikunci. Nalikane bapakku sedo, terus tak buka. Nak cara sampean kan wah iki mesti hitungan duit kan sampean. Dibuka karo kambe Akbar diwaca. Fa idza fatahtuhu ningku tertulis nabiyun yakhruju akhiruz zaman. Bakal ana nabi sing mentu akhir zaman. Maulidu bi Makkah, lahir ning Makkah. Wa hijratu bil hijrah Madinah. Maulidu bil Makkah wa hijratu wa sultanuhu fi Sam. Kekuasaannya sampai kota Sam, sampai Syria. Bebetan, motong rambut, halo. Solate, sofe, solat ini koyok barisan perang. Mulakan jenengan nak ningali TV pasukan chestnya, ini ku Islam pak. Nak solat gih barisan rapet, solat khauf, gih solat khauf, Islam ni ku. Nah, sifat-sifatnya Nabi akhir zaman, iku solate rapet. Koyok barisan perang. Iki perang zaman dhisik. Saiki perangnya orang nggo baris-barisan. Gitu. Saat ini perang orang nggo barisan mergo. Saat ini perang ini ku teknologi. Kalau dhisik perang lurus sop barisan perang. Nah, niku termasuk lah. Nalikane sof iku rapet lurus, iku bagian kesempurnaan dari jamaah. Mula Al-Ghazali songko awal, imam ojo takbir sampai komat rampung. Imam ojo takbir sakdurunge noto jamaah kanti sa'i. Karena lurusnya jamaah rapete shof iku bagian kesempurnaan dari jamaah. Lah biasane ora ngono kok. Pokoke ngono Pak. Wangger imame ki nata-nata, iku ora ahli sunah lho Pak. Malah ngoten. Mboten ahli sunah niku. Al-Ghazali niku malah nata sik. Monggo dirapetake riyin. Niku sing bener ngoten. Lho iku ora Islam anyaran to Pak? Mboten, niku Al-Ghazali ngoten niku. Dirapetake. Lah. Lho kok ana siji to ora siji pun sampean mundur Mas. Mundur dikancani supaya tidak ada orang yang satu tanpa barisan. Lah nek engko ana kancane teko ning sampinge iki maju. Terus kancane merapatkan barisan. Dadi rapat kabeh. Niku nak padha ngertine, nak ora padha ngertine plek ngene iki. Wekin apa to? Batal to. Ngelakna padha ngertine. Nak padha ngertine niku sae. Dalam. Lurus imam berarti kalau sini berarti di tengah. Jadi imam temen iki nak ana sop sing kedua iki mau berarti lurus imam narik ning burine imam. Terus yang sebelah engko terus ngrapet. Lah niku nak ora mudeng yo iku mau yo dinengake aja dipaksa. Engko marake geger. Ya wis ngenteni muga-muga engko ana jamaah teko sehingga entuk barisan. Mergo napa nata sop nak padha nak ora arti iki mau plek. Rene, wah malah batal kok. Ana apa-apa. Nah.
supados padha ngertine, nak padha ngajine niku penak. Ngerti? Lek oh, ana barisan buri, mundur siji, loro. Moke mundure ngoten lho nggih. Ampun langsung ping telu lho. Siji loro. Misalnya tong siji loro. Ngeten. Pun ampun ditarik langsung ngeten iki. Nah, ini ya batal. Aja sampai ping telu. Siji loro telu ngeten mboten angsal. Niki safiah mboten angsal. Semenuga maju nggih. Siji loro, siji loro. Ngeten. Ditarik mundur yo langkai siji loro mandek, siji loro mandek. Sampun nggih. Ampun. Lajeng ora prayogo, tidak baik seorang makmum itu mendahului gerakan daripada imam ataupun ayusawiyahu barengi. Sebaiknya bagaimana nak wis imam ruko, kira-kira wis hadir ruko, baru makmum ruko. Ojo barengi apa meneh disi'i. Iku tata kramane jamaah. Allahu Akbar, baru makmum Allahu Akbar. Aja disi'i utawa bareng-barengi. Engko nak disi'ang galapan lho. Wono traweh iki. Wah aku jengkel lho. Nang apa jengkel? Imam alon-alon tak selip itu. Tak selip lho iki ki ora montor ora trek-trekan kok. Lho tapi kan ora batal, Pak. Lho aku ngaji nyelip imam siji loro iki rak batal. Tak selip wae. Allahu Akbar. Akhirnya imam itu rada banteri, tak selipi. Memang ora batal, tapi ora entuk fadilai jamaah mergo sampean disi'i imam. Utawa barengi imam. Begitu pula ketika imam iku sujud, nak wis imam iku batuke tekan sampai tekan apa? Panggonan sujud, makmum lagi sujud. Aja urung-urung makmum urung imame urung sujud sampean wis disi'i. Iku makmum sing ora duwe tata krama. Karena ini adalah tata krama di dalam berjamaah. Barengi wae niku lho termasuk ora tata krama. Barengi niku ora tata krama. Mulakno kalau wingi wonten ten YouTube niku ngelek-ngelek kiai. Lah yo kiai ku lho. Akon santrine. Kiai teko santri ngadep kabeh. Ngambung tangan, ngene-ngene ngelek-ngelek lah. Niku tiyang sing ora paham macane kitab ora akeh. Rasulullah niku mensunahkan, Rasulullah niku perintah, "Kumu ila sayyidikum." Kumu ngadeka sapa sira kabeh dalam rangka menghormat ila sayyidikum maring pemimpin-pemimpin sira kabeh. Mahtam riku niku dipun sarai kalih Imam Nawawi setunggal nak ana imam adil kon ngadeg menghormat. Ana wong ahludin, ahlul wara, ahli agama, ahli wirai ning wong tuwa iku kon ngadeg dalam rangka hormat. Kumu ila sayyidikum. Lah, jamaah itu dalam rangka menghormati imam yang diposisikan menjadi imam, yogen imam sik baru makmum. Jadi nek ana wong tuwa teko niku wajib ngadeg, Pak. Sunah ngajeke sunah. Menghormati. Ana kiai teko ngadeg niku bagian dari sunnah. Kumu ila sayyidikum. Wonten Lubabul Hadis. Wonten kitab Lubabul Hadis.
Kadang-kadang kan alah ora apa-apa. Gus Musis rawuh ngadeg. Mergo hormat karo wong alim. Alah linggih biasa. Iku wong sing ora duwe tata krama. Ngadeg, Pak. Niku napa hatinya niku bergerak mergo napa tata kramane urip iki mau. Lah nek Gus Mus iki yo nek disimpulke ngene lho, agama iki yo tata kramane. Nek ana wong biasa kok tata kramane apik, kuwi agamane luwih apik daripada wong pinter tapi sing orang duwe tata krama. Lah tata krama biasane iki yo muncul bar ngaji akhire ngerti tata krama. Tata kramane makmum iku aja mbaring imam utawa ndisii imam. Senajan ndisii sak rukun fi'li iku ora batal kanggone makmum. Tapi ngono kuwi makmum sing ora tata krama. Lungke. Kula wau dalu ten An-Nur niku dijaluk kon nerangake kurban. Nyembelih kewan iku yo ana sunai ana tata kramane. Di antara napa yo gamane aja dicung-cungke, Pak. Diumpetke. Kewane gen aja wedi. Nyembelih yo aja diongok-ongok, iku tata cara tata kramane adabe nyembelih. Wonten kok sing gawa jubah wamane kepenekke, Pak. Sapine ancang-ancang to. Iki mesti meh melukai saya. Lagi arep ngene saking wedine sapi, sapine mancal to. Dipancal sapi lah. Nah, ngopo kok koyo ngono mergo dekne nyembelih ora tata krama. Gaman diumpetake. Bar dilus-lus alon-alon madhep kiblat langsung disembelih. Wonten niku nyuwun sewu Pak Fahri Hamzah niku kurban disembelih dhewe, Pak Fadlion disembelih dhewe. Ngok-ngok-ngok ucul meneh, ngok-ngok ucul meneh. Mun di syuting, Pak. Sah po ora sembelihane, sah sembelihane, tapi ora duwe tata krama kesunahane ngono kuwi ora kesunahan. Nglorokke kewan. Mun diongok-ongok ki piye? Lah mulakno wong iki mau kudu ngaji supaya ning kewan lho Pak kon tata krama kon duwe adab sing apik ana kesunahane apa meneh kok jamaah. Oh tapi mame ngono Pak kleler-kleler Pak tak slip wae to. Slip ping pisan ora batal salate wae yo. Iya sampean nyelip pisan itu. Imame sak durunge rukuk sampean wis rukuk sik iku ora batal. Karena hanya satu rukun, tapi makmum jing ngono kuwi makmum jing ora duwe tata krama. Tata kramane jamaah nek wis Allahu Akbar, makmum wis hadir rukuk, imam wis hadir rukuk, batas rukuk baru makmum. Sami Allahu liman hamidah, baru makmum tangi iktidal. Allahu Akbar. Batuke imam tekan tempat sujud baru makmum sujud. Iku tata kramane jamaah. Pun niki telas bab jamaah. Bab jamaah niki telas. Kalau wingi ana pertanyaan sing niki kula jawabe. Menawi Pak imame ku cepet. Imame cepet. Sampai makmum wae ora napa? Ora nututi maca Fatihah kan ngoten. Lah niki nek cara Al-Ghazali kan mboten ngoten. Bar Fatihah rampung, nek salat banter, salat jahriyah iku terus walabdolin amin bareng-bareng iku terus imam meneng sedilok sing kira-kira makmum iku mau iso maca Fatihah. Jadi niki pengumuman sing kala wingi
Pak Haji Raswan rawuh niki bagian ngimami. Jadi niki widuri niki. Kalau wingi dibanterake ngaji ning omah penak opo Pak? Ora dibanterake teko kene. Enjen pasti ora dibanterake. Gendo teko ning masjid. Jadi nak ngimami niku Bismillahirrahmanirrahim. Niku nak banter nggih. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghubi alayhim Waladdallin Amin kan wonten. Waladzolin ana jeda kira-kira subhanallah utawa robbi firli amin. Makmum meneng. Ada jeda sing imam meneng ana jeda sing makmum gen maca Fatihah. Kira-kira kok makmum Fatihah wis rampung baru imam maca surat. Supaya dikei jeda makmum maca Fatihah iku liyatamakkana supaya kongang ngrungokake wacan surate imam. Jadi jamaah niku modale mung maca Fatihah mangke surate ngrungokake imam. Ojo balapan ya maca Fatihah ya maca surat ampun. Niki ngamalake Quran idza quri'al qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Padha penake to niki. Lah biasane Pak ning kene niku nak mboten Al-Ghazali wal khairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Imam langsung maca surat. Makmum kecacalan maca Fatihah. Lah nek makmume ku anyaran krungu wacan surate imam Fatihah ra teko-teko. Merga napa? Kebanteren suarane imam. Niki makmum sing anyaran lho Pak. Sebab maca Quran barengan karo wong kene lirih ra temu-temu. Lah nek Al-Ghazali wonten Bidayatul Hidayah imam bar tekan hoiril maghdubi alaihim waladdallin terus amin meneng sedilok supaya makmum niku maca surat Fatihah. Kalau ngi pinter Pak sih setengah menit bener nanten nggih. Kira-kira mandek setengah menit. Nah, bar ngoten niku lah setengah menit cara Al-Ghazali imam iku noto ambekane noto atine kanggo maca surat. Ambek angen-angen sakma maknane surat sing engko bakal diwaca. Lah nek makmum wis maca Fatihah rampung terus imam maca surat. Makmum wis ora gresah niku. Modale wis diwaca. Terus garek ngrungokake wacan qiraah surate imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a. Makmum ngrungokke tok wae. Apa meneh kok sing ngimami suarane penak. Wah, penak wis ngrungokke tok. Niku tata carane jamaah. Lah Pak, nek imame ora ngono piye Pak? Apa tak elekke subhanallah? Ora usah, Pak. Subhanallah iku nek imame lali. Lah iku kan ora mandek, Pak, berarti lali. Ora lali memang urung ngerti. Urung ngerti iku beda karo lali, Pak. Engko sampean kan, wah, mbekku ngono, Pak. Langsungan no, Pak, tak subhanallah to. Engko bubar kok, Pak. Wis subhanallah terus napa? Wong aku ora lali. Ngoten.
Jadi saine niku, lah niki monggo dipun tata jam'an niku bar waladulin imame terus meneng makmume maca Fatihah. Kira-kira makmum Fatihah rampung, imame maca surat. Supaya makmume yo ora gresah, wacan surate imam iku dirungokke karo makmum. Ideal niku. Mohon. Kalau ini yang tangkat pak, niku sing sholat siri pak. Sholat siri ke awak makmum maca Fatihah kok orang nyandak. Niku terus ke Fatihah, opo terus melu gerakane imam. Kalau ini kan ngonten pertanyaan ini. Nah imame wacane cepet, kira-kira sampean niku terus ke Fatihah kok kurang sithik. Ora sampai ketinggalan, misalnya sampai ghairil maghdubi alaihim, masuk langsung melu imam. Yo disempurnakake, wong kurang si siti. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Terus Allah, ana apa? Melu imam. Tapi nak isih akeh, iya karena budua, iya karena stain. Imam Allahu Akbar. Sampai nurasan terus ke Fatihah, terus melu imam. Lah Fatihah ku piye pak? Krono jamaah, Fatihah itu mau ditanggung imam utawa fadilai jamaah. Senajan makmum Fatihah ora lengkap, iku dianggap wis cukup. Sah jamaah, senajan makmum iku Fatihah ora lengkap. Iku fadilai jamaah. Tapi kalau nyuwun imam niku nak sholat siri, yo tetep kun apa doa iftitahi diwaca. Sunah pak. Lah ten bidayah niku, niku sunah juga bagian perintahe Gusti Allah. Perintahe Gusti Allah itu wonten kalih, siji fardu, loro sunah. Kudu nak terus bidayah dilakoni kabeh. Siji supaya orang gersahake makmum, loro nglakoni perintahe sunai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula kalau wingi kan ngaji wonten Pak Sobron. Pak Sobron niku nggih sedulur njenengan sepule. Kula ngaji sunah itu nak ora dilakoni, iku dadekake rusak, Pak. Contone sunai wong Jumatan iku adus Jumat. Nganggu kelambi sarung sing paling apik, nganggu minyak wangi. Nak sampean wis adus, nganggu minyak wangi, nganggu kelambi sing apik ning jamaah, Pak. Niku jamaah seneng napa susah? Seneng, alhamdulillah. Teko kok minyak enak. Ya Gusti, seneng, Pak. Ridho ni jamaah ndadekake ridho ni Gusti Allah. Sak wali pak, sampai Jumatan ono wong teko, wis kumel, ambuni badek, kecut, ampek, sampai piye jeli. Ki mboten nglakoni sunah niki sampai piye? Bener dijawab kok, waku miso-miso sorane ati yo pak. Wakeane bocah kaya ngene. Arep pindah wis gebak kabeh, salat ora khusyuk, Pak. Sampai nak salat Jumatan, jamaah badhek ampek awake iku ngresahake jamaah liya. Wong liya ora ridho karo keberadaan sampean iku ndadekake Gusti Allah ya ora ridho. Inilah sunnah apa bisa dilakukan wonten hadis kunci nika ndadekake ridhone Gusti Allah. Lah nek sampean ngimami bar waladzulin madhek sedhiluk, makmume terus maca Fatihah, rasa enak ning ati ya Allah, jamaah kok enak men. Muga-muga imame iki ridho kalih imame. Ridho ni makmum niku bagian ridho ni Gusti Allah. Ya Allah, ya Allah,
mekaten niki pun jam 6 engkang anyar-anyar kula paringi ngertos hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa wonge sing subuh jamaah terus ngaji sampai srengenge ngeten iki terus gelem salat isyraq rambung salat isyraq Rasulullah dawuh sapa wonge sing gelem jamaah salat subuh terus ngaji sampai srengenge wis isyraq gelem salat sunah rong rakaat nilainya seperti haji dan umroh pahalane niku lho tamatan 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 Rasulullah menyebut 3 kali haji umroh sing sempurna sempurna sempurna. Lah niki jenengan pumpung subuh mau iso jamaah iso ngaji diterusake napa salat isra. Usholi sunatal isra qiraataini lillahi taala. Mangke bar Fatihah terus maca wa duha rakaat pertama. Sing rakaat kedua bar Fatihah maca alam alam nasra. Salam haji umroh sing sempurna. Semboten napa-napa lah. Hajine wis daftar, ora mangkat ora apa-apa, ganjarane padha intuke. Mergo tiap Sabtu nglakoni salat isra. Sumpah ampun kaget menika. Lho, aku hajiku rak sida mangkat kok ganjarane akeh men. Mas, sampean isik salat isra terus. Lah iki ganjarane haji dikekake. Alhamdulillah. Tonggone sebelah. Wah, reti ana ngono aku dhisik ngaji salat isyraq to. Alah wis kasep. Iya to, arek bali ning donya, donyane wis dikukuti. Pumpung tasih wonten kesempatan, sunah aja dimung dianggap sunah, dilakoni ndadekake ridhone Gusti Allah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali wa sahbi ajmain. Allahumma hadina tariqal mustaqim tariqan min Allahi rabbil alamin. Allahumma hadina tariqal mustaqim tariqan miruhil Jibril al-matin. Allahumma hadina tariqal mustaqim طريق الأنبياء وطريق المرسلين. اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma. Allahumma hadina tariqal mustaqim طريق الشهداء وطريق المجاهدين. اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق الخلفاء
wan thariqar rasyidin. Allahumma hadina thariqal mustaqim, thariqal ulama wa thariqal amilin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal awliya wa tariqal mukhlisin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal su'ata wa tariqal faizin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal anqiya wa tariqal salihin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal budala wa tariqal qanitin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal asfiya wa tariqal dhakirin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal asfiya wa tariqal dhakirin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajmain. Al-Fatiha. Ya kan Allah Subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.